คุณเจงทางแรงพาวนชักกัดกุมพชักกัดก็ยังมาทำชักละตุอาเก็บโปรนาลินตรากเก็บโปรสัตยูลามุทโตที่น้อยกิบอนโตรับผุดเป็นเนอร์อัจจุกตุสการณ์โนจักกัดกังสอยมุกปัตริสิกังกัตมารมอนกรมันจังกิบจะพูดถึงคนนี้ก็ยังไม่กันอีเทนอาทิตย์นี้ว่าสุขกังพามันกังพักเอานายุกยานิเกลอุรุงอูอุรุงโนกนุลาพุทสโนมาเร็งปาตาริสิกังกัตมารมโนปันจังกิบิอินเดThank you.
Kowe tresno karo kenyo putri saka ngendi matur? Nggir. Nggir. Anak nggir. Nila tak saka Jun. Kang putra menika nembe nandang gandru, kang putra menika nembe nandang wuyu. Bocah nalindra muda ingkang tesih kudu nggih ngaten niku. Iya aku ngerti mulo dina iki tak dangu anakku nggih. Aja meneng kaya ngono. Tak rewangipun bapakmu polah kaya mangkene sing tak golek iki sapa to nggih. Pun kowe ngerti karwanipun ramamu ki pira ding karwanipun bendaramu ki ana pira yen boten mlentu karo paduka menika wonten tiga lah kuwi sing ketok ning sing bartanggo tak buah bartanggo tak lepeh sak dalan-dalan te mula yen anakku nandang gandrung anakku nandang nguyuh nggih najan apa kang dadi penjaluke najan apa kang dadi probewane pun ramamu ratu gembung tanpa sirah kang bebasan bakal ndodok oyang kanjinge nyagakake para wadya bala kanggo sarana angebon ngebone jangan jejawah sonten abur panglamar nggih. Soyo indriak sosoro maruto Parono pono margono Kanjeng Rama diwajib Bingger Ngaturaken denging panuwun ngaturaken denging nuwun ingkang tanpa pepindhah lamun to dinten sakmene kang Rama sampun tanggap ing sasmita lan sampun anggraita bilih teng kula pun nila taksaka nembe nandhang gandru kula nembe nandhang wuyuh nggih kowe tak kandhani ibarate iku mung cengkir ning bapakmu wis dadi gading. Mula yen ana bocah ora doyan mangan, ora doyan ngombe iki paitane yo mung apa? Yo mung nandhang gandul. Ning tak jaluk yo nggih putri kowe mau rabi dhisik aja kok pengi dhisik yo nggih aja kaya ngono. Aja nganti hurung kok rabis brodo luru kaya kancanipun Rama. Ora apik ngono kuwi nggih. Kita kabar-kabar ke bubar sasi surawat jadi boyong ono ngarasaning sedulurku ya kuwi teng pamanmu Patih Gandha Tinja saka Guwa Gandha Tinja Gandha menika mambu tinja menika telek aja kaya ngono teh najan ala tanpa rupa weh kendangane jaipong weh ampuh deh mula nggih sapa kang dadi rucitaning dadi sapa sing iso ndutut katresnane sajroning adimu ya tak sapa Kanjeng Rama kula menika mampan bingung lingkungan jroning batin kula lan wonten pikir kula putri ingkang sulistyaning warni ingkang saged ndodhot katresnan lan saged nuwuhke tresna wonten sajroning penggalih kula Rama Rama kula yen kemutan yen lembyan jan weh lebengesan oleh sang gulana rumas kula jagat digelar mereka kenyo kang ayu nggih namung setunggal mereka Rama
sarwa pantes, sarwa lukas, najan nyandang anggo. Orang mewarna warna romo, romo igolane yen wanci lumampah menika. Saged saged kaya-kaya menika kula ketutup jagat menika yen kula boten saged patutan kali kenya niku wau romo. Lah kok kaya ngono Patrapu mongko iki satriya. Mongko iki anak Nalindrogong Binetara. Lagi ke taman wuyung lae kok kaya bocah gemblung. Ngalur ngidul ngitan mulo tanpa paran. Kuwi sapa to ngger ayune apa ngluwehi pun ibumu tetiga kuwi mau. Kanjeng Rama diwaji nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kula menika sekedhap badhe mbabaraken cariyos. Negari Himoy Mantoko. Negari Panjang Gedhek. Ingkang duk rikala muhung menika kasoran. Awit menika bumine menika boten subur, bumine menika boten makmur. Gandeng renteng wonten satunggiling Dewi kang mapan wonten negari Panjang Gedhek. Satemah negaranipun negara Panjang Gedhek menika gemah ripat loh jinawi. Murah sandang murah pangan Rama. Pancen bener ora nyoba nggir. Negara Panjang Gedhek kang direksa dening bapakmu. Najan bapak mulo tanpa rupa pekasaan wujud nyandang anggo uyo mung buta. Ning aku tansah satu humalembah marang purbaning yuwang nasa, aku tansah mikirke marang para kawulaku kabeh. Beda karo ana negara kono kae najan penganggone sarwa besus, sandangane sarwa apik, solah bawane sarwa pantes ning mung nitro gelar ning sejatine nitro berarti bosok. Sandang anggone apik, penganggone apik ning mung gelar ning sejatine ati bosok nggih. Mula saka Nalindra Nalindra kang wis mapan ana negara dadi sentaring praja. Wis ra tepung marang budaya mung sarana apa wae. Sing dipikir mung blenduke dhewe. Mula Bathari Srike oncat saka negara banjur mapan negara Panjang Gedhek. Mula tak jaluk sira minangka dadi putranipun Kanjeng Rama. Nalindra budha negara Panjang Gedhek sira saiki dadi satriya ning sira nyantriya utawa nulato laku utama. Aja niru patrape menungso-menungso kang mapan ana sajroning negara sisih kono kae yo nggih. Negara sejatine gedhe gemah ripak lho jawi. Kang dumadi saka pulo-pulo bebanjaran. Bebasan apa wae kang ditabake bakal sumulur tumandur Andrembaka nanging apa? Apik penganggone becak mulare nggih. Pemadu konso Kanjeng Rama diwaji. Kanjeng Rama diwaji menika maring dawuh lawan pun kula nila tak saka negara sebrang nika. Sejatipun gemah ripah lo jinawi murah sandang murah pangan. Apa kang tinandur bakal surah yang Rembaka neng kawulane wis lali marang Purwodo sing bener nggih. Negara kono kae sabrangane sejatine garene gedhe. Nanging karono jejeke hukum pengadilan lan tata netra batine sing dadi panguasaning praja wis sepilut marang umbiyane jaman satemah ana tetembungan wal-wal kedual ora watu ora aspal waton kalu digagrak mebu teng kuwi halal ana
kalane padha kecingkrangan patang wulan ora jeblok ning jeneng kono-kono malah padha guyang-guyu matane. Ora kaulane saben dina sklitean wis ora iso nyandang utuh, ora iso mangan wareg. Ning opo gawe peraturan ning ora ngerti marang apa kang dadi surasane utawi tulatane. Mung ngucap ning ora ngerti marang sing dumadi ana kaulane kabeh. Kaulane padha lesu, kaulane padha dredak, kenek didukung mbok siji lan sijine. Mula negara kae katon doyong karono sing dadi panguwasaning praja wis ora tepung marang Purwodadina mulih nggih kowe tak wanti-wanti. Najan kowe anak ratuning ratune buta watakmu aja kaya menungsa kang murang tata ya nggih. Mengunggung gaduhan rimang ngaturaken dhewe matur Kanjeng Rama ing napa Kanjeng Rama tansah paring pangemut dalam pamilih dumateng kula pun letak saka minangka satriya muda kang mapan wonten ing garis panjang ribik mula nggih. Aja mung kenteng-kenteng ngrasani katos namung ilangno marang kewajibanmu. Minangka satriya muda dadi pengayom maring para kawulane kabeh mulo gage kandhak nggir. Sapa sing dadi jejantung adimu, sapa sing sundutut asa katresnamu? Kanjeng Rama diwaji. Sadayipun kula matur, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Sekawit sampun kula pedharaken bab perkawis negari panjang gedhing ingkang gemah rikmah jinawi kang direksa dening Bathari Sri dewaning bugel dewaning sandhang lawan pangan kula dinten sak mangkanggenipun katrem marem Bathari Sri wonten negari panjang gedhing jagat wonten boten wonten papat donya boten wonten limo ingkang dados jejantung atine kula kalah coba namung Bathari Sri Kanjeng lagir ge. Gunder lamun to koe dina iki nyebut Bathari Sri sing dadi katresnamu nggir opo kisro kirang ilu opo sira kirang ilu marang kejipokmu bagus e bagus gagae gagah ning iki anak ratu meneh-meneh sing mbok tresnani iki wujuding dewane buga dewane pangan kang katrem marem marang negara panjang gripik nggih tak jaluk jiro dina iki sira wurungake kang dadi katresnamu Kanjeng Rama tresna menika wuta Kanjeng Rama aku ngerti yen tresna ki wuta aku ngerti yen tresna ki wuta aku iku ngerti golku nandang gandrut nganti pun Rama ki duwe bojo telu urup sing tak sak dalan-dalan tak lepai anggir dalan kae ning gone pun Rama tresna ku kudu sak raju kudu sak patraku pangkatmu bae mung panjang gambang arep Rabi Sindhen apa ora utung itung lintang cebol gayo rembulan lamun to dina iki wurungake yo nggir Kanjeng Rama
kula mung mandhengkang dados pasuryanipun Bathari Sri mawon pun kula pun pipas pipis mawon napa. Pun kula kepoyo kaya ngantos gandeng kula gandeng kekalihan kalon Bathari Sri Rama Rama. Jagat menika ibaratipun kula duweni kalihipun Bathari Sri Kanjeng Rama. Wonjuwun ilang penggalih paduka Kanjeng Rama diwaji. Dinten sakmangke Kanjeng Rama matur marang sulan paring berkah pangestu dhumateng kula anggenipun kula badhe kanjatuh Rama putri kang mapan wonten negari Panjang nggih. Cilik wae tak gedheke. Lamun to diwasa ping bocah sing mursid sing iso mikul dhuwur derajatipun Rama. Yen sira kena tak elinge urungake yo nggih. Mboten saged Kanjeng Rama. Tingkat kula menika sampun mboten saged dipun rajak. Ibaratipun ping buntet didhawuhi sulingan. Mboten saged kula beto kula colong saking iringan Kanjeng Rama. Manggung kaduhan riman sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun jimat pepunggen kula sinuwun Prabu Lila Taksaka sing putra Lila Taksaka menika wujudipun satriya kang isih kudha tumaruna anggenipun magel tresna menika mboten saged dipun bendha bakaripun kados pundi patih lamun po diniki najan aku mung wujuding buta sing kaya mangkene ning aku ora bisa ngerti para kawulaku kabeh kang padha nandhang kecingrangan kawulaku kabeh padha nandhang susah sing tak anggep saben dina najan aku wujuding nalendra ibarate kesrakat kang dadi uripku ning aja nganti kawulaku kabeh uripe padha susah mula gunku tirakat arep brata mita marang kurbaning yuwang asa satemah ora karo gandring cawata Bathari Sri dewaning bugu kang katon marmono negara Panjang gribegu dhewe terus apa sing tak sandang luput apa sing tak sandi nganti diobat-obat dening Lila Taksaka kula dhe tak jaluk dina iki sira patih metu jopo gudakon Lila Taksaka lan awat-awat dharma kiwa pengen ing negara Panjang gribeg aja nganti ana nalindra wanta sing obrak-obrak katentreman lan bakal mboyo wujuding Bathari Sri kula ngesaken dawuh sinuwun kula ngesaken dawuh sinuwun lajeng menapa anggen kula sawadya bala sawene gawe panjenengan ing pidalan ora ketang mung sanggrawa bara celok lintang ratapan pundhak dina iki kira prawat dya bala undang tengara Lila tak utus sing dadi pengarping para prajurit kang mapan negara Panjang ribik kula wis saking dawuh kula wis saking dawuh sang padhen sigra anata bare gawe cikumala dampya dampya ku kumrago candrane kinarung dampya watang gedhe kumelakeng
saya merasa dalang orang payu batang mulan wayang di buah ini entah gue harap tumpung berdua topo gue harap gaya singkut bunga yaki opo rokokmu biasa dikipil aku ijono suku nabrangi wakilku berangkat ini ini seraklah tuh ujul saya kok nyebut bengaku gak ngegini rempu jadi rempon seniman belasa kawian itu kangen dan banjur tanggapan gulet bekecot orang tanggapan patangulan malah bujuri domet tengenah orang tanggapan malah bangga berkopan cerintah mongi yonek gini di foto mongi
Pundito kang dadi purwakane kita. Ning kumpulane negari Ngamarta, ya negari Indra Pasto, ya Batara Kawarsa. Negari kang dumadi saka wujuding wana kang liwang-liwu. Arika Wasemana kang kadhabati dening satriya Paneka Pandhu. Ingkang kekasih Sang Raden Broto Sirmo. Wujuding alas kang gunung liwang iku kepat digrotan. Ora kekayon. Glugeti aslan kembang arawi. Satemah dadi negara gedhe kang sinebat negari Indrapasta ya negari Kawarta. Lamun negari kang dhuwur kuwi sado ku carane. Kaya-kaya bebek penggali Sang Prabu Kunto diwuru karo ngopo pageblug dening Jawata wujudine jari Ngamarta kang tansah doyong ngadeping saka Guru Sida Pranon mila datang kadi ing wangge katekanan Narindra Sarimbit pendaring Bathara wis mewah Bathara Brahma Narendra Durawati mewah Narendra Mandura ya Sang Prabu Baladewa ing kono daya-daya Sang Prabu Puntadewa talah para Pandhawa cangkep ninggo sabda pangandika ingkang kawijil kaya sing lisan
dun tandane dun mati. Jimat pepunden mulo sarawi paduka kok Prabu kula pun rayipun to dewa ngaturaken pasegan ora kang mugi kunjuk sandape tri paduka jeng kok Prabu ingkang katembring rawuh gugup kraya raos marang kudune menapa kanjeng kok Prabu nampi timbalan wujute nawa ingkang sampun kula paringake dumawah negari Ngamaroto ingkang katepen pagebluk mayang loro kula ngrawuhake jeng Koko Prabu saripit atur cacul wonten negari Ndorowati miwah negari Mandura daya dhewe sampun rawuh wonten negari Ngamaroto bumbung raos sing penggalih kula boten langkung kula kondhayi punta dhewe ngaturaken simbah sunten Koko Prabu laptal iya tadi katakan go kain go murdo sabdane pun nyai Prabu punto dewa lawan pun kakang lamar-lamar kapireng Prabu ngaturake sembah sungkep nyai iya tak kongko tiba sepada odo nyai asik pun kakang iso sabden jago lawan pun nyai rasane katremarem udhakara pun kakang ora bisa saben jagong lawan pun yayi kapan sanget nggonku kepengin catur netra lawan pun yayi punta dewa iya nak ompo akeh suka nyasing pun kakang puja kang sripun kakang bae itu mulih tampa to ladala iya yayi kakang aku jukani nggon murdo apa kang dadi atur pambagi yayi Prabu punta dewa marang pun kakang Mandura Prabu Baladewa tak ompo yayi tak ompo ompo raosipun kakang den menapa yayi Prabu Baladewa jenengan dadi nalindruk bina negari Ngamaroto tansah ngaturake bekti marang wong tuwa bebasan pun kakang durung ngerti marang kasuwargan jati urung unggah ana ing ditimbalan dening ngarsane Gusti pun kakang wis kaya-kaya ngancuk ana ing swarga ngerti pun yayi Prabu Punta Dewa kang wis dadi nalindra tansah satunggu nulat marang papayane kawontenan rikala semana kang Rama Prabu Pandhu Dewarata bombo yayi ya ayo puja pangitu pun kakang bae kumpul tampar ana yayi nggih kok Prabu kula tampi kula asta kekalih kula pundi wonten ing pustaka dadosa jejimat paribet andhayana kasangkosan lumebar dumeweh para kawudhasi negari Ngamaroto cerita prasmo kakangku bule bolo diwa kakangku sakrang pulau guru Ngamaroto jilidhen prasmo kakangku bule kakangku gedeku tanpa nono ya ini esam ya jika iwara ujur ya tak apa ibu sepoda-poda ilah wala balik dengan pengusyadi kok ya mau nyandak wadili pun kakak mau mereka gue tembok bule kok apa pilih toh jadi pun kakak piyakeh bolo diwa kokro sono semuanya kita wasi jolo doro kok nganggo tembok bule
lah kaya kancaku jenenge Macul Edobo kaya sing nyaron awan mah arep diboleh ora engko tembung boleh ngono apa piye to geng wis tak dikara mandi ora kudu yo ora apa-apa yayi ora apa-apa gak apa-apa kudu adoh kan bae bumi tamparono yayi wah yo tak popo kak aru suko ya sengkuru raku duro tak undi orin pujuin buncir ugu-ugu raku bintir berkaya tinggir domo no jeruma to tak ngusribu kayombi poro kau legoro ngapapu ilah iyo iyo kokong rabi ulo satrio panengah pandu pun harap juga ngaturakan pasengkan uang rabi iyo ya iwis dak tompo iyo ya iwis dak tompo kukuk kurang kapan rosin pun mari pun kakang tut berkong sabtu hari kepungkur nyayi Prabu Unta Dewa ngaturake nawala kang tumibo ana negara Ndarawati bernawala utawa mayang kekancingan ndak kopo ari kaludangan sangko pun kakang kudu prapta negara ngamalta nyayi ana wigati apa mulo gage blakana kanthi prayuga yayi koko Rabu blakotan terus serangke mawon awit menika kula nampi nawala pasiban menika mangko dirampungi wanci tabuh 11 mulo kula tak blaka suka mawon iya iya ora dadi boyo kang apa ora dadi boyo kang apa bangune piye nek dari ngamal teman dekat abang pageblug mayang ora wis bugu wis wasto akeh para negara ngamal to ingkang nandhang cecingkrangan para kawula padha mudhal bingung munggu gentus karinten aisak ing tatanan negara ngamal to ateking sapa bumi karana ana wujuding memala kang tuwi wonten negari Ngamarata tapi sesukra sakit kang nandhang wonten negari Ngamarata wujuding lara ingkang dering tiyangge wujuding pusat dadi menapa satemah gawe bingung bumbung raos ing manaku wong-wong rabi kayi mangsi ing jawata kang wis gak tata sato hae kepungkur sarangipun kakang Durawati nampi namula saka negara Ngamarata jroning pangimpen kaya-kaya negara Ngamarata iki lagi ana wujuding angin sindhun riwut kang gawa wujuding sesuk lara kuwi mau jebul tinemune kaya mangkono yayi yayi tak jaluk si Yadi sareh meminta marang purbaning kang purwendak aja nganti kawula negara Ngamarata kena ditukumba aja nganti kawula negara Ngamarata gelem nampa pawarta kang durung ana kasunyatane awit menapa yayi wujuding pawarta kang durung tinemu lan kasunyatane iki tembung kang ora kasunyatan iki mau malah kaporo ngrusak tatanan batin para kawula negara Ngamarta mulo netra gelar netra batin kudu sawiji nyanyi jawa kang dadi kersane Gusti ampreh sesuk loro iki enggal sirna sesuk loro menika sirna jawate jawata menika menapa lah ngene ya yo tak blakake bae wujute sesuk loro kang wibawa negara Ngamarata dalah bumi Nusantara pitutur tansuting jawata lumantar pangipen karana mustika retna ingkang linggar saking sasana palenggahan retna menika pawestri linggar saking sasana utek saking papanipun mula aneh rawukal wujudipun negara Ngamarta saindenging Waswantara awit bugawe sastra sesuk loro ingkang mangedhap-ngedhapi kados mekaten yayi lawang indriya mengung-mengung mengung-mengung kaduhan riman lelena tanpa kane lelena tanpa kane Majakang utomo
kaya kaya sabdaning sang Nalindra Ndarawati ngandhake jagat lagi kon satan wujuding Mustikarata kang ninggal saka sasana palenggahan ing kono nunggu kentus sabdaning sang Prabu Ndarawati anggoyan pangadika lawan Nalindra wonten ing garing Amarta ya sang Prabu Punta Dewa kedatang medroning pasib bandai patane satrio mudo deteki wariki suksang pangewa tijo kepura ngayut munggah koning pasib bandai dari Amarta sungsang kangewek tiju munggah ros pinggil negoro ngamarato ulato bucah bagus sokokan dadiaran muklanyulanyung gahro kedato negoro ngamarato tanpidu tidu gua wujuding pawaroto kang bakal siro babarno Morogaki Bapak Rokanti Prayu Gemuk Nono Mutio Rokeng Kasih Pensajening Nono Keng Bakal Siruan Daraki Lawan Punaku Nalindro Negoro Ngamarato Dua Namri Pasang Talimantar Biju Tanpa Tinimbalan Kulo Wano Kwai Munggah Wonton Negari Ngamarato Kangge Kulo Marak Sidu Wonton Negari Ngamarato Tuguri Dawuhi Pun Kanjeng Ibu Batari Suprobi Angin ku prapto wonten ing garing Amarta kulo bakal ngawu-ngawu Sudarmo suwun. Sira ngawu-ngawu Sudarmo ateges sira kumadi marang wong tuwaliro. Sapa kang dadi wong tuamu mara gage babarna bocah bagus. Nyuwun pangapunten sangat dipun. Sang duh sesembahan kulo suwun Prabu. Kulo mijil saking kakyangan karangkain dan atma jenipun kanjeng ibu batari suprobu sudia mastani kulopun bang-bang priambudu angin kulomu padi wujudin kan ngeromo widur dawipun kanjeng ibu batari suprobu kulang matjani satrio panengah pandu nenggi sang raden harjuno arikolo semantan kan ngeromo ulo nenggi satrio panengah pandu dados jagoning diwa saged nyirnakake ratu Maraka kangge giri sinalindra himoimantaka ingkang pepat sang Prabu miwata kawaca ingkang bakal kangge wirusak negara kahyangan kang Maraka Harjuna menika saged nyirnakake ratu himoimantaka sang Prabu miwata kawaca banjur antuk kanugrahan dedhaupan marang Kanjeng Ibu Batari Suprabu saking tuwuh tandhaning tresna kaliyan pun Kanjeng Ibu teng kula Bambang Priambodo minangka golek kencana kang bisa tata jalma tuwuh tandha tresna Kanjeng Ibu
Batari Suprabu kalarang pun satrio panengah pandudu Yayi Harajuna kaparo ngayun Yayi Arjuna yo aku wong tuani yo. Yo aku satrio panengah pendu sing mbok goleki. Ning ora gampang aja ngaku-ngaku dadi anak satrio panengah pendu. Yen pancen kuwi atmajeripun Kanjeng Ibu Bathari Supaba kang ibu. Kowe anakku kula semono nggon bisa nyenake ratu Angara Ngruka. Ratu Himoe Mantaka. Dudu nggonku bebas sandeng temuk nunggu ketok ning aku wanita nyawa ngorbanke jiwa raga sampeyan aku entuk kanugrahan yen pancen kowe anakku yen pancen kowe nalin drupida negara ngamarta lagi ketawan kapeteng pagebluk mayang ora wis buga wis wasta padarno pepotan iki yen pancen sira kawu mudha negara ngamarta apa nyuwun pamit romo. Arjuna ki atase iki garwane akeh bojone iki akeh anake yo blerak. Wih, nek motor yen aku kasoret kaya ngono terus budal mangkat. Yayi, yayi duh, kados pundi Koko Prabu? Pun kakak kita takon. Bab perkawis menapa Koko Prabu? Atase yayi iki bojone akeh, garwane akeh. Duwe bojo luwih saka siji ku rasane kepiye, Duh Koko Prabu? Pun aku banget-banget Koko Prabu ora di aku mau negeske kepenak ora ngono. Nek kepenak pun Nyai Prabu badhe karo oleh ora, aku siji wae nang omah kita nggo selawase. Pun mbayumu biyomu ki sak nggo selawase kula loro. Semono aku isih bakul katul. Nggonku isih kok sobo Tegal Sawah rikala ana sing brangetan ana. Aku dawuh karo mbayumu aku sing diganjar kaya ngene. Numpak ya ora kudanan. Panas orang kepanasan kok kaki dadi nalindra aku dadi ratu kok apane bojone dosa apa sing tak sandang. Lah kok kula mireng-mireng kok Prabu menika nggadahi senengan kepala kula mbok senengan ora tak rabi ngono. Yo mangan jangan klopo yo mangan jangan asem ngono. Amun kados mekaten mung ora ora iki mung buyon. Duh kok Prabu kados pundi kok Prabu. Yayi najan kowe mau wujuding satriya kang prapta negara Ngamarta isih kerah negara Ngamarta aja nganti ditinggalake Yayi Yayi Warakudara. Wah kok piye awan-awan lakne satriya kang anyar katon minangka putra negara Ngamarta muga kanthi sarana Pratani Yusang Bambang Priyambodo gole-golek sarono madang eko peteng Duminos Pantoro iki tansah ginayuk Duminos Pantoro tansah ayam tentrem kahanane Lamonto Cinondro Balabak Yayi. Thank you.
koyong ini guyub rugune marga masyarakat ini nduk koyong ini nok patang lan ora iso koyong ini kok ora bento rasane aku astagfirullahaladzim dunya rek kapan nek yo nok iya mak fastiru ilallah kembali ke jalan Allah yo mak nduk yo kabeh asale saka Gusti bali ana marang Gusti ki malih yo ngono yo mak bakune ngono pengiki awak dhewe mundi dawuh saka panjenenganipun Bapak Kepala Desa Nglenggih nak yo anggo niki dina panjenengane Bapak Lurah sak prakate nek awak dhewe sak kanca menawa adat budaya kang wis lumampah wiwit tinggalan yang poro kino kang sampun jeneng oleh Jawa penyanding ngawiat pendak setahun pisar bubar panen ku itu sedekah bumi nganak ake wayangan sing lebu budaya yonok iyo ini tak rosa-rosa budaya kia bilang yang aku rakwe kabe sing negeni lan poro warga masyarakat dalam pandemen wayang kulit sing melu yuk kui nguri-nguri budaya kian sirno nah, orang pun dan kang usia moning jawoto ki nangis gugup yo nak sembah nuwun Pak Lurah sak prangke ditelah sak warga ini warga Nglenggih matur sembah nuwun ugi kadang-kadang sing ndek wungan kadang kabeh yo kuwi wayang mania community sing ndek wungan tiap kono pagelaran wayang yo nak iya mak udo para WMC utawa wayang mania community wis ambal waraso kaping papat no iya ijak kabule utawa semboyane sapa to dalange sing penting wayang wayangane kaya ngono nek nduk iki ra perlu akeh-akeh mergo iki acara iki akeh sadurunge awake ngomong sing jembar bawero pesona nakala sing kuwibore pangone awake dhewe ora percaya lho mengke badhe jam 11 mawon iya ajur nduk kinormatan panjenengan Bapak Kepala Desa Nglenggih yang Purwinoyo kula aturi minggah wonten ing sasana pagelaran yo sawetara to